Cemene tien wong tu. Ya gerakane sing padha. Sirae pipa. Lho kaya tarik napas. Oh, narik napas. Tarik napas. Iya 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 iya. Berarti tarik napas kebantu terus anjlok jlok. Iya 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 iya. Cemenetian wong tu ora pipaan. Ra. Aku kangen sayang. Iya sayang. Beribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Beribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Ya ampun benar kah? Sayang, oh, sini iya. Aku pondong. Oh kau. Iya. Iya. Ah, penak mas. Penak mas. Aja munyer-munyer loh tapi. Iki in anu. Mumet. Enak kan? Enak. Oh. Coba kamu kayak aku. Hah? Kuat apa tidak kamu? Kue kapan diet? Kenapa aku kan diet? Kenapa? Aku kan biar lemuk. Memang ngono kok dhek kowe. Katanya kamu milih dia. Monggo. Terokne. Silakan terokne. Iyalah. Dhek iki nek bengi nyindhen awan manol ngono lho. Aja kaya ngono. Mbok rasa kaya ngono. Wong kok modele lho kok ora ngerti sapa sejatine aku. Ora ngerti sapa sejatine aku. Sepiro le bantere playumu? Sik banter playune sepur. Sepiro kandele kulitmu? Sik kandel kulite badak.
Apa ora ngerti aku ki kondange wong sak kecamatan? Heh, ora ngerti aku kondange wong sak kecamatan. Aku ki jagoan desa le. Aku jagoan desa. Nek esok ngerti apa ora? Aku ki kluruk. Kaya pitik we. Kono ben wedi, Mas. Mangsane cengengesan. Pare dudu janganan. Iki nyambut gawe ora dolanan. Roti-roti, klemben-klemben. Saiki-saiki, biyen-biyen, tinggine munggamben. Gematine ora kaya biyen, tenonge dilumahne, ngomonge digenahne, jagung bakarane, tanggung perkarane, duren cangkokan, leren lehmu gendaan. Ingah ini, lolak lolak, lolak lolak kowe. Model mendingkluk kowe, dingkluk kowe. Mingkup raimu mingkup ngerti aku. Jane ya minder. Padak nih modelnya kaya ganteng-ganteng dewe ganteng-ganteng dewe mandak raiku kaya tungkakmu raiku lho kaya tungkakmu lho tungkakmu kaya raiku tungkakmu kaya raik podohai wih lho serap apa penting wedi aja ngono kowe aja ngono kowe sarip tambak oso dadi wong urip jok gawe gelo sriuning mustika tuban nek ra penting rasa weanan anting-anting mustika ning watu kok gething aku melilik kowe, melilik kowe. Culek pisan engko. Padak. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Kok pinter-pinter ngendang kowe. Nek perlu aja kowe tok sing maju. Kroyokan sakmene biane. Aku ora bakal. Heh, ora ra Mas, matane. Guyon brewangine karo cah cilik e. Ha ngono kuwi ya nantang salahe. Lur anggite ya ora wani. Mumpung lapangan jembar kae lho. Lapangan jembar lho. Kaci gedhe, gamoh sudukane. Kaci dhuwur, nempiling sirahe buta rancek-ancek Gunung Mahameru. Sugih japa mantra Mas. Rawatak Raden Arjuna merguru marang batange buta. Sugih utang sauren dhewe. Ono ben wedi Mas. Ya apa aku sugih utang iku bolo ti to jane kowe. Bolomu aku. Kaya iso-iso ngendang dhewe, paling ngendangmu trimo tuting tong tak donting to tang tong ting tong tak donting to tang. Umum kuwi. Umum. Ayo nek iso nyerokno swaraku. Pak Bambang tuku gedang-gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Pak Bambang tuku gedang gedang ditugel tugel ceblok ceblok lho iso cah kuwi bocah rupane kaya ari-ari ngene kok iso le jam 4 kluget kluget lho iso neh cah pisan kas nek pancen kowe pinter kowe iso nyerokne suaraku bojone Pak Minto PN. Eh nyapa bojone Busrine mbok tawak-tawakne lho. Ora patek kanggo lho. Tinggal tanggapan ya. Piye jajal? Pak Bambang potong rambut. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Opo kok rambut? Kaya banyu umop wae. Sugeng dalu Pak Minto. Wah, Pak Minto. Sugeng dalu. Wah. Luar biasa niki. Mas Yudho nggih. Niki dalam rangka napa to teng lapangan niki? Niki pernikahan. Lho, pernikahan kok nyewa lapangan to? Nggih, saking pedulinipun Bapak Supriyono kan warga masyarakat Pandan Toyo. Alah, sine yo ora kuwi. Napa? Arep nutup dalan ra entuk to akhire kaya lapangan. Alah lanjut. Asine perkaraan yo kuwi, ora kuwi, cangkeme tak suwadep pisan. Yo yo. Maringi pelipur. Wong sebabe apa kok dijeleh ning lapangan ki papane ben ombo ben bawira. Dadi penonton nek mirsani ben kepenak. Nah, coba kowe ombo karo ciut pilih ndi? Ya pilih ciut to, Pak. Kok pilih ciut? Lho, ciut ku penak ta ora tau rasane ora iki. Sampeyan iki golekane ombo sering saboning bola dewa. Dadi alah. Ya seneng sing ombo Mas, nek sing ombo, nek ombo ngene iki lho, nyawang apa-apa ketok leluasa, ketok bebas. Lah ciut, apa penak? Penak Mas, tapi pertama rada lara penak. Tapi wek asine iki ora ngerti wek iki. Ciut to? Heeh. Ketoke memang pertama ciut, tapi jerone kaya ombone ra umum ya. Oh iya to. Iya. Lah jenenge lapangan iki mesti dalane ciut, jero mesti ombo. Ombo jenenge lapangan apa? Lapangan. Ana sing lapangan ciut. Lapangan apa? Lapangan bulu tangkis. Kuwi ciut, Pak. Yo ombo to, Mas. Lho, ketoke jerone ombo. Tapi asine ciut, Pak kuwi, Pak. Ha kok. Lho. Lapangan bulu tangkis ku panggone ning mesti ning di gedung. Ning gedung. Gedung ukurane pira to Mas?
pirang meter? Iya paling rolas muso, rolas. Ciut tau ciut. Rungok no kurang? Ya iya wiki kok yang rungane. Orang tau bulu tangkis yang melalui kok mas remi wae, paling ngerti. Mas, lek jenenge seniman, seniman khususnya dalang. Kuwi pantangane olahraga siji bulu tangkis, loro bal-balan. Bal-balan. Kuwi suwargi Mbah Gondo Darman nate dawuh kaya ngono kuwi. Pak Mintoe nek bal-balan karo bulu tangkis memang pantangan, tapi nek push up benisuk dek. Kuwi. Push up kok benisuk tenan? Push up dek. Karo busrine no ah oh. Ya iya. Mergo isane mung isuk. Nek bengi tapi terung bubuk kok iso. Sampeyan yo isin nek diinceng. Pake kalau ibu hopo kayak ngono paling. Walah pak, kalau aku beli aja. Ngajak sopo. Tak live streaming. Tak rekam lebih YouTube viral pak Abi pak. Wah iya. Seneng ane kok malah gak viral rapi. Pak Supriyono. Pak Supriyono kagungan. Kerso mantu. Mantu. Alhamdulillah niki wau dandan gini. Pak kami tua mani nerus. Rus mani. Ayo mani nerus. Rusmani. Ya aku iso ngono. Pak Rusmani alias Pak kami tua bakul kayu, Pak. Nggih. Wah, luar biasa sakit melampah dugi mriki. Kula niku nek ditanggap teng lapangan niku enen senenge enten susahe. Susahe. Eh senenge ditanggap. Susahe nek arek pipis nguyuh bingung pak ha wong pipis yang gerampeng-ampeng kendaraan truk apa mobil lah ya iso lah iya nek pas enek lah nek wong lanang kan kadang-kadang nek wit yang isar wit nek wong lanang no bebas wong wit tak sing angel enek wit pedok wit enek tembok ya cedak tembok ini wong lanang wong wedok podo wae mas karo gondilan wit gedang itu karo ngadek lah podo wae mecer-mecer pak orang apa-apa bantu aku wit pak wong lanang niku nek pipis kuwi ngadeg nek wong wedok kuwi ndodok lungguh ku nek wong wedok kok pipise ngadeg poh teles kabeh pak nyiprat ra karuan lungguh nek lapangan ya bingung lho apa mas nah, lapangan delalah sukete bar dibong wong wedok lungguh nek pipis kan lungguh iso kemritik no kritik nah, saya wong wedok lek pipis lungguh nek ngeneng weden iso okay. Dadi gua tapi yang delok-delok pak kayak mbak Dike Dike suaranya pipisnya enak dirungoknya iya mas oh ngeribel nyawaring tapi nah, yang model-model ini wah wapik tenang yutin iya iya ini pipis mas yang jebedik ini tak rungoknya suaranya kayak nyigar keramik ya iya ciat kita bisa kok lunggu terus diaduk nih ciat yutin sitok nih nek yutene ora apa-apa. Nyapa? Eh. Please, ojo mbak baleni meneh. Iki lah pipit le gedhi ki malah apik suarane. Pipit suarane gedhi malah apik. Piye? Ora muni blas timu mak pyoh ngono tok. Koyo ngetone apa kowe kok? Koyo jendel-jendel piye ngono lho. Lah sing tak wanti iki lho, lilis iki lho. Lah nyapa? Ngisin-ngisine. Lah kok pipis dandan ning ngene Pak Wo. Heh. Karo aku teko sore. Kebelet pipis. Lah terus jaluk kon ngeteri ning toilet. Ning jeding. Ning jeding tak terke. Dene sing sanggulan karo gawe daster, Mas. Daster dawa. Mas aku terno pipis tak terne. Mlebu belek 5 menit iso bengok-bengok ning jene jeding, Mas. Lah kok iso? Mas Tebet tulung, Mas. Mas Tebet tulung. Tulung. Ono polis buka lawange, buka teki. Lah kok mlakune wis ngene-ngene, Mas. Kolesterol. Tak takoni, kolesterolmu kumat. Ora ndek kolesterol. Asam urat. Lah nyapa? Lah nyapa mlakumu kok ngene aku ya bingung ta, Mas. Hey. Aku curiga. Dasare tak buka. Seret. Lah kok kurang ajar. Nyapa? Katoke rung diunjukne. Dadi nyantol iki. Somben nek nginjen rasa katokan ya. Ngengesan iki katok rung diunjukne rumangsamu kok iso. Iki awake dhewe sowan nang kene. Iki niat kajate Bapak Supriyono. Pak Priyono. Pak Priyono. Ono apa to Pak Pri? Pak Priyono menika ngawontenaken tasakuran anggenipun netepi darmaning sepuh. Kula kramakaken ingkang putri panjenenganipun Mbak sinten Pak? Mbak Endang. Mbak Endang. Rahayu. Rahayu ingkang sampun kepareng jinatu krama dening salah setunggaling satrio panjenenganipun Mas Deni Prasetyo. Deni Prasetyo. Putra saking bapak sinten, Pak?
Oh, mbah. Catetane putra saking Bapak Priyono, ana apa to Pri supaya ne bengi iki aja Mbak Wali. Pak Priyono ngono lho. Netepi darmaning sepuh. Apa to tegese sepuh? Sepuh menika asepe ampuh. Mlanipun kagem bapak-bapak ibu-ibu sing kadah penyakit encok, pegelinu, rematik, letih lesu, monggo sowan teng daleme Pak Priyono supados dipun mut. Bakul jamu to. Ora wingkel Pak Priyono wong sepuh kuwi mau lho. Lah ya rumahku kaya tuwa. Atarane wong sepuh kuwi, wong tuwa kuwi wis mungkur anggone netepi jejiban kuwi wis apa ki syaraté ana telu. Apa Mas? Darmane wong tuwa ki siji paring asma sing becik karo anake, sing nomor loro minterke utawa nyekolahne neng gone anake, sing nomor telu nikahke lamun wis dewasa. Wis pas, wis mungkur, wis luar darmane Pak Priyono bengi iki. Oh, mlane ku anak ku bekti karo wong tuwa Mas ya. Anak kudu bekti karo wong tuwa, ibarate wong tuwa kuwi mripat anak jempol sikil kesandung metu getihe, mripat mbrebes mili, melu ngrasakne apa sing dirasakne jempol sikil mau utawa anak penderitaane anak. Neng lek kosok baline. Tapi nih anak-anak meripat nginceng wong adus jempol sikil orang nyapo-nyapo. Kok mesti ngentai toh kowe iki. Lah jane hubungane anak karo wong tua itu ibaratnya wong tua meripat anak jempol sikil. Nek jempol sikil kesandung meripat berbes mili melu ngrasakne apa sing dirasakne anak utawa jempol sikil. Lah nek meripat nginceng wong adus jempol sikil sing ngrasakne ya. Jempol sikil tapi ya jempol sing gak enek kukune kuwi lho dadi wong parakmu kok mesti rono. Mulane ki wong anak sebagai anak kuwi kudu bekti karo wong tuwa Mas. Sebabe apa to wong tuwa? Jejere wong tuwa ki mesti apa wae dikorbanke kanggo anak, piye supaya ne anak uripe penak, anak uripe mapan kuwi tanggung jawabe wong tuwa. Wong tuwa wis tau ngenakne anak, tapi nek anak lho urung karuan wis tau ngenakne wong tuwa. Wong tuwa iku malah justru urung karuan nyenengke anak, tapi nek anak kuwi wis tau nyenengke wong tuwa. Kliru blok. Wong tuwa wis tau nyenengne anak, nukokne dolanan, nukokne jajan, nukokne pakaian, kuwi nyenengne anak. Tapi nek anake lho rong tau nyenengne wong tuwa. Wis tau. Pas apa anak nyenengne wong tuwa? Pas gawe. Pas gawe apa ora seneng? Kok iso lho. Apa kowe nek gawe anakmu wis oh, Bu, keton aku, Bu, ngene nantrine nyapo lho. Ora mungkin mesti seneng bahagia mergo wis menjadi sepasang suami istri. Oh. Lah mulane to nek wis sebagai sepasang suami istri tegese wis nikah, kuwi karo wong kawin beda, Mas. Nikah karo kawin yo padha. Beda no. Nek nikah kuwi ibarate numpak pesawat, nek kawin ibarate numpak bis. Kok iso? Nikah kae ibarate numpak pesawat. Wong nek numpak pesawat mesti tuku tiket sik lagek numpak. Kuwi wong nikah. Kuwi kaya ngono kuwi pitutur luhur iki kaya ngono kuwi. Dadi wong nikah iki padha karo numpak pesawat. Pesawat. Tuku tiket sik lagek numpak. Lah nek kawin, kuwi kaya wong numpak bis. Piye Mas? Numpak sik lagek mbayar. Kawin kuwi. Ngono numpak sik lagek mbayar. Aku nek bar numpak ora tau mbayar Mas ya. Ah kowe wong kojlok kok kowe iki ninggal sarung tok ngono wis. Wong ora duwe isin kok. Mulane dalam pernikahan, nikah kuwi ngibadah sing paling suwe. Ana dalile. Apa? Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahmah inna fidzalikal ayati lihaumi yatafakkarun. Pucet kowe mesti. Ora ngerti. Mingkup kupingmu. Wis ora ngerti nek pokok kok dalil-dalil gandengmu pucet. Kupinge mingkup, irunge mekrok, mripate mendolo, mbun-bunane kembut-kembut ngono kowe. Jane rae ku koyo demit ngono piye. Lah sampeyan ngerti artine, Pak? Wa ayat apa Mas? Alah. Ora isa. Tapi kerja artine? Lah ya ngerti lho Pak Minto. Ya ngerti no. Sak perguruan karo aku mbiyen piye tekan. Ora beda wong ki lek wis jodohan. Kuwi ana tetembungane menah. Huna libasul aku mbok antum libasulahun. Wong lanang minangka agemane wong wedok minangka agemane wong lanang. Pucet kowe, arek ngetokne apa kowe? Wong jodohan kuwi ibarate asolatu khairum minanaum. Alah-alah iki.
tak sampluk lambe iki tak sowek tenan engko. Aku ora iso. Lah ora iso ki ya meneng ae rasane lame. Lah kene iso aku mosok ora iso dhewe. Kuwi ning jroning surat Arum. Ngerti perawe artine? Apa Mas? Setengah tondo kuasane Gusti. Kuwi diciptakno priya. Sik priya kok ngineng nyapa? Priya ki mengkurep sebabe priya ki jarwa dosoke priya tukang ngoperi kaya, tukang menehi rejeki mulane kudu mengkurep. Menehi kaya mengkurep Mas. Mengkurep. Menehi kuwi tegese. Priya ngoperi kaya. Terus lan wanita, wanita mesti mlumah. Sebabe mlumah ngapa? Wanita ki tegese wani ditata nampani kayane sing lanang. Oh. Lah lek diwenteni neh terus gawe tembung kakung. Kakung. Kowe ngerti ra kakung? Kakung ngerti ora kowe? Kakung ngerti. Apa? Sayur. Ora. Sayur sayur kakung. Kae kangkung celuk kok iso. Kakung, kakung apa Mas? Kakung kuwi ya lanang. Lanang. Heeh. Dadi setengah setengah tondo kuasane ning Gusti diciptakno priya lan wanita supaya urip pasang-pasangan. Oh, nah, membangun keluarga yang sakinah mawaddah dan warohmah supaya kowe iku lho nyapa to kowe? Ngapa piye ta? Kowe jelasnya sapi bareng ngene-ngene iki lho ngopo kowe? Aduh wong nek pikter pikiran kotor potongan seksi kakean sek kurang gizi ya kowe kuwi. Wong sing mirsani iki ora mung wong Jawa, enek wong Kalimantan, wong Dayak, wong luar negeri nek ora tak terjemah ne engko iso salah tafsir. Nah, kuwi lho. Goblok ora umum. Ya mau bener isyaratmu piye to? Setengah tondo kuasane Gusti diciptakno priya lan wanita. Wanita. Supaya urip pasang-pasangan. Membangun keluarga yang sakinah mawaddah. Gila Pak, gini gila Pak. Ngene iki lho Pak, membangun keluarga sing sakinah mawaddah. Kuwi ben tegas, tegese mlumah karo murep lanang wadon. Murep lanang wadon iki ngitung kaya ngitung hasil. Nah. Dhuwit diitung pira ya hasile bojoku pira ya? Ngitung dhuwit gak ngene lho. Kuwi nek dhuwite sithik blok iki dhuwite akeh kandel. Dadi ngitunge ha 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ngene ngitung dhuwit. Se, ngene Mas Yudo. Nggih, lha ora pengalaman itu gandengan jenengan iki utekan pikirane pikiran komplek tok. Komplek tok dadi. Lho, sampean kepengen jak ilmu apa ning aku? Lho, kowe kepengin arep jelasne kowe piye nek ora kapan penjelasan ya tetep ngono tok. Ngene lho, nek sampean arep gawe basa isyarat kuwi sing apik. Contone. Paling gak setengah tondo kuasane Gusti diciptakno priya. Lah priya kok ngadeg? Kuwi cagake ing omah saka gurune omah-omah kudu ngadeg jejeg-jejeg. Oh. Iki jenenge priya, diciptakno priya lan wanita. Lah wanita kok bolong? Iki menyangka adah daringan ge nyimpen kayane sing lanang supaya urip pasang-pasangan. Pasang-pasangan membangun keluarga sing sakinah. Apa iki malah mbok genahne, iki malah nemen iki. Nggonku mang ora ngono kok malah ih kowe iki kok. Ngapa to? Lah ngene-ngene kuwi engkel apa? Kuwi masih wong nek rumah tangga iki paling gak diawali saka tukar cincin. Lah cincin lah gede nih sakmene cincin apa? Akik. Oh iya ya akik sakmene. Mula. Lah mulane Pak. Menungso kuwi lakune ana pira? Lho, malah ngetes Pak. Lakune menungso kuwi ana loro ana kiwa tengen. Opo ngono jenenge dalang. Lho, lan lakune menungso ra kiwa tengen, kiwa tengen. Maksude niku Pak mlakune, lakune menungso. Oh lakune miturut ilmu sing kula tampi Pak. Lakune menungso ki ana telu. Siji, siji apa kuwi tegese lahir, lahir kon lan layon. Iso diberake lahir, urip lan mati. Mati. Iya. Nikah kuwi ku minangka lakone wong urip. Lah sakniki kula takone pancen wong loro iki kebak ilmu, urip kuwi apa? Urip kuwi adalah ambekan supaya ne kabeh wis ngerti nek urip ambekan. Lah apa? Iso ora? Lho. Sampeyan dalang lho. Dipercaya wong akeh dalang ku modal piwulang. Urip niku apa? Apa? Urip kuwi apa? Urip kuwi obah. Kabeh wong ya ngerti cah cilik ya ngerti nek urip kuwi obah. Lah iya kan ya bener to jawabanku urip kuwi obah. Ning tegese urip niku napa? Tegese sing urip kuwi ya ora mati. Bener iki. Ora mati. Cah TK ya ngerti nek urip kuwi ora mati. Sampeyan ku dalang lho Pak. Minangka sesepuh lho ngartine urip pereso sisa rasa mayang. Wis kon dadi apa? Adu pitik wae api. Alah. Apa enak coba lek sampean ngerti teges ana. Kowe iso gelar kudu iso gulung, iso buka, kudu iso nutup kediri maskutane sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Kelue nek menungso entute omongane.
ngomong karo ngentut. Ora iso kok. Nek pengen ngerti urip, kuwi awake dhewe kudu ngerti ana ngendi dununge kiblat papat limo pancer sangkan paraning dumadi. Rungokno, rungokno. Kaya ngono kuwi. Nah, coba terus. Papat limo pancer sangkan paraning dumadi. Lah nyapun dadak ngejak jumadi bareng. Sangkan paraning dumadi ku hal sing awake abadi, Mas. Oh, dumadi ne, dadine. Mulane awake dhewe yang ngerti pengen ngerti urip kudu goleki kayu gong susuing angin karo banyu perwitosari. Bima suci aku apal, Pak. Weh. Sampai malah plunga-plunga kayu gong. Kayu gong apa? Kayu gong susuing angin karo banyu perwitosari. Weh, dah. Tapake kuntul nglayang. Lah niku, Pak. Heeh, ndak apa. Di jelentrehke. Ilmu dhuwur iki bocah. Nek sampean pengen ngerti apa to urip iku, kecili asine wis diwarai lewat ngaji. Lho, kok iso? Saka huruf hijaiyah alif fathah a alif kasroh i alif domah u alif fathah a alif kasroh i alif domah u nek diwaca a i u artinya aku iki urip. Lah dalah kok ilmune dhuwur. Percaya ora we? Ya percaya, masa percaya. Alif bak tak iso diartekne lho. Piye to Mas Ikro loro aku. Ora apa ngono lho iki kok iso. Iku loro penting kan iso ngaji. Ah terus. Alif fathah a alif kasroh i alif domah u nek diwaca a i u artine aku iki urip. Lah uripe menungso iki lho saka endi? Uripe menungso kuwi saka bak fathah ba bak kasroh bi bak domah bu bak fathah ba bak kasroh bi bak domah bu nek diwaca ba bi bu artinya bapak rabi ibu. Weh. Ya. Ngerti ora? Iya, bener ora iki? Bener, Mas, bener. Padahal aku ngawur lho. Bener wis iki wangi kan bener kok malah ngawur. Ya terus. Bak fathah, bak ba kasroh, bi bak domah, bu diwaca babi bu yang artinya bapak rabi ibu akhirnya tuku lawai dhewe sing jenenge urip. Mulane wong urip ning alam donya kudu golek gendaan. Sik Mas, saiki Mas TB, TB ngrembug perkara urip. Lek pancen kowe dagelan sing pinter wangsulna pitakonku siji iki. Oke. Oke. Jatining urip ki ana ngendi? Jatining pati ana ngendi? Ayo. Jatining urip ana ngendi? Jatining urip ana ngendi? Jatining mati ana ngendi? Jatining urip ki saka pribadine awake dhewe. Jatining wong mati saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alah, ngono kok. Jatining urip menika sejatosipun roh suci peparingipun Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang lumantar bapa biyung lumebet wonten sukmanipun menungsa. Ateges menungso sampun pecah kejeron mati utawa menapa jatining mati menika jeng Sunan Kalijaga sampun perintah sakalian Sri Huning awit nalika wonten ing wilwon ngono ngaku dagelan larang dagelan sing apa-apa iso. Lah sampean pertanyaane ya angel ngerti mboten ngertos kula jatining urip kuwi manggen ana alas lek jatine mati ana mebel. Sik pak. Sampeyan iki dalang apa, Pak? Sampeyan dalang. Kenyataan iki, Mas. Sampeyan ning desa dadi lurah lho, Pak. Iya. Lurah ki telu sing diarah lho. Guyupe masyarakat, majune pemerintahan lan makmure para warga. Iya, kuwi tak lakoni pisan. Omongan nek mencela-menceli sampeyan. Sabdo Pandita Ratu lho, Pak, sampeyan iki. Iya. Sampeyan nek gak iso jawab, sesuk medhun dadi lurah. Bener. Dadi apa, Mas? Dadi anwe, bayan. Kok di Mas iki diurus artine mau. Tak urus, Pak, sampeyan. Iya. Dununge wong dununge urip, jatine urip ana alas. Kok iso? Kok iso? Jati iki uripe ning endi? Alas. Jatine mati. Teng pundi, Pak? Nang mebel. Lah kok saged? Lah ya jati mati karo jati urip kuwi mau. Jati urip ning alas, jati pak, mati ning mebel digawa mulih didadekne lemari. Sejatine apa wit jati ya, Pak? Jati. Sopo sing muni sejatine? Dadi jati wit ngenteni kok to? Heeh, jati sing urip ning alas kae karo jati mati. Mboten sejatine. Oh, jati ning urip, jati ning urip, Pak. Ana ing alas, jati ning mati, ana ning mebel. Sampeyan ki blantek pakelar kayu to, Pak? Lho, jenenge wong nyambut gawe ki lek werna-werna to, Mas.
Wah, ngejak ilmu dhuwur, oke? Okay? Sik, Pak. Aku ki tak urus ki. Sampean ki dadi pini sepuh, dadi pengarep. Ning sampean ora mujudake wong sing kena dadi pengarep. Lho, lek aku ki lek ku matur sejatine ngurip ana ngendi, sejatine mati ana ngendi kuwi ngilmu sepuh. Aku lek ku matur kan jatine urip nang ngendi, jatine mati nang ngendi. Langgeh. Langgeh. Lah iya nyapa aku nesu barang. Lah iya bener lho, Mas. Lah iya bener ngono. Jatine urip ning alas. Alas jatine. Tapi nggih. Lah nggih, nggih pun. Nggih pun lah. Nah, anak buahe Pak Woi mayare. Awang sampean niku tuntunan lho, Pak. Sampean niku manggon ngarep enten pepatah mengatakan ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Ning ngarep niku sampean dadi conto. Lah wong ngomongne perkara urip kok A I U babi bu. Kuwi lho gurune sapa? Lho Samsudin. Iso Samsudin. Samsuri. Iso Samsuri. Wong kok iso. Ya ta Mas TB. Ya, aku sebagai kancamu ora trima Mas TB. Piye Mas? Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani, Pak. Heeh. Sampeyan ning ngarep kudu bisa dadi conto. Ning tengah kudu bisa menehi semangat, ning nguri kudu menehi dorongan utawa nyurung supaya ne maju. Mas, Mas. Apa? Tak omongi ya. Ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani kuwi taun 2022 wis gak berlaku. Nah, kuwi lho. Iki piye tejane iki bocah piye? Kuwi nek biyen, kowe iki gundul tapi cengoh. Kok biyen? Mbok biyen tekan saiki nek jenenge palsapah wis saka Ki Hadjar Dewantara Bapak Pendidikan Indonesia Begawan kuwi. Mulane dhek iki maju lurah ora dadi. Ora dadi. Mergo palsapah kuwi ora tau digunakake malah dislewengne. Jeneh kok lurah wong RT lho maratuane mah milih. Mas, sampean iki tak kei pangerten. Iki taun pira? 2022, Mas. Ki Hadjar Dewantara iku taun pira? Taun 1986. 86 ta. Wis suwi. Wis suwi. Pepatah kuwi gak berlaku ning jaman saiki. Kok gak berlaku? Ing ngarsa sung tulodo. Ing madya mangun karsa. Tuturi handayani. Kuwi wis gak kanggo. Lah kudune sing kanggo iku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tuturi golek rai. Sik cangkeme iki suwe-suwe iki nenek Pak Polisi dibacok. Lho, aku kan debat to, Mas. Piye kok ing ngarsa numpuk bondo. Kok iso kowe ngarani ing ngarsa numpuk bondo? Wong sing penggaweane manggone ning ngarep kuwi mesti numpuk bondo. Contone, Pak Minto kuwi dadi apa? Dalang. Dalang ki mimpin wong sakmene kae ora? Iya, dekne tanggapan numpuk bondo mesti bayarane akeh dhewe. Iya apa ora? Iya ya Mas, sabar sabar Mas, Mas sabar. Sakine ora, ayo bengi iki sampean ijolan karo sing ngebas, blonjo 150 merongos Pak we. Sabar sabar Mas. Mas, Mas sabar, sabar, sabar. Eh, Mas. Sabar. Ning lek dipikir umpama kaya aku keh iki kurup, dasare sembodo. Dasare sembodo lho ya. Sembodo aku nggawa wayang sakmene kae. Nggih. Nggawa yoga sinden semene kae. Nggawa gamelan. Nggawa gamelan semene kae. Iki totalitas sakson sisteme. Suwengi iki sak miliat bandane. Barang kowe tekan kene. Bandamu apa? Bandamu apa jajal? Mik lho kowe disilai Pak Minto. Nah. Iki mike Pak Minto kowe. Nek ora disilai Pak Minto, apa iso kowe muni? Semplok cangkemmu sak nek sewengi kowe. Dadi mik iki penting. Penting. Yo mik yo ora penting. Lah sing penting. Sing penting yo genset. Kok iso? Mik ra ana gensete apa iso muni? Oh iya. Ayo ngomong kowe. Pak sampean sing penting genset Pak Minto. Alah alah. Pripun sampean ngomong ngomong dur ana gensete apa iso muni? Genset ki ra iso muni ndang lek nek solare. Bener Pak Minto. Nek nek solare genset apa iso muni? Ah, gendul. Dadi sing penting solar. Solar. Yo ra solar. Apa? Pak Priyono. Enek solar genset nek ana sing nanggap arep mayang guni sapa? Heh, enek sing nanggap lek nek sing tinggal tanggap ana nek dalang nek dagelan. Arep nanggap apa? Nanggap apa? Ayo. Dadi sing penting dalang karo dagelan. Dagelan. Sing penting yo ora dalang karo dagelan. Sapa? Gusti Allah. Alah alah barbar wis wis wis. Wis entek nek mbok. Wis ayo. Arep apa? Gusti Allah. Ora yo. Wis menang aku. Nek mbok punggel kono yo entek. Entek ben kalah Mas kene. Lho aku iki. Berarti bener kowe. Bener aku. Wong nang arep mesti numpuk bondo. Nglumpukne bondo. Kabeh sing ngene kalah. Apa sebabe mik iki kok iso muni banter? Loh,
pribun pak sebabnya kan enak setrome alah loh iya toh ya salah gue loh, pak kek TB kek sebabnya mie kok so muni ini sebabnya apa mergo niki enten baterai nih alah ora lah sebabnya napa pak mik kok iso muni mergo cangkemmu sing ngomong jasa cangkemmu aja kok cedek nih mik apa muni alah ora omong yura muni lho eh piye saiki we ayo ora ilmiah aku ora omong lho muni iya tapi alon iya gak ben rusak to ben tuku neh cengengesan iki kok iso ya bener pak minta to kok kok iso mlane nek iki ku aja nggon ikan nikahan pak nikahan sampean kan wong lanang iya sampean nek syarat golek bojo nomor siji apa pak ayu betul pak ayu lahir lan batine wong pikirane mek fisik tok lho lah kudune syarate wong golek bojo kuwi sing pertama kudu urip kowe ayu wong nek mati apa ora prabi datang oh iya sik ya dadi wong rabi pertama kudu urip. Lah sing nomor loro aku roh aku. Apa? Ayu. Sampeyan nomor loro apa, Pak? Ya ayu. Alah, alah ayu ku nomor 59, Pak. Lah sing nomor loro wedok. Sampeyan urip rabi karo wong lanang apa arep perang pedang? Iya masuk akal ya ne. Sing nomor 3 apa? Ayu. Alah, salah. Lah kudune urip wedok karunan waras. Lho kok iso? Ayu wa uripa nek gendeng. Ora masalah didusi jek apik, Mas. Dikuasoki no jek melusuh. Tipemu wong gendeng iki saiki malah. Iya. Ha kowe ya senengane. Nek ana sinden iki komplit. Komplit. Ha ana pundutan lagu diaturke, Mas. Siap. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Cacuk Wahyudi lan Bakoyo. Saking Mboto Sidomulyo Wates Kediri. Oh, Wates. Dadi nyuwun tembang Banyulangit aja dibandingke Dewa Tresna. Oh, tembang menika kagem sedaya pamirsa lan kula sak rombongan. Matur nuwun Pak Minto Darsono mugi sukar gadung sak rombongan tansah binarengan Bagas Warasan sedaya. Salam freedom hula-hula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nggih. Sinten niki wau? Niki saking panjenengane Mas Kacuk. Mas Hula Wahyudi. Hula. Nggih. Mas Kacuk hula-hula. Ingkang kangka kalih sinten? Panjenengane Pak Mahmudi Tunge Karangkates ditayuke matur suwun. Lah iki Karangkates dhisik, Mas. Oke oke. Coba kaya ngapa? Mbak Mujati karo panjenengane Mbak Luki, ya, kaya ngapa? Diaturi jumeneng. Langsung Mas, kaya ngapa? Karangkates dados. Asik, asik. Bye.
Dutan songko tunge penjaringan Pak Mahmud Pamut. Ha saiki penjenengan Mas TB Ido. Nggih. Kuwi lek sinden kaya ngene iki umpama nembang Karangkates. Nggih. Udang kuning. Nggih. Kuwi lek lumrah. Lumrah umum. Ning aku pengin sinden sing ra lumrah. Lho, napa enten, Pak? Enak. Apa enak sinden ra lumrah? Sinden mboten lumrah pripun, Pak? Ono. Dina iki utawa bengi iki macak dagelan ning jane ya sinden sing ora lumrah. Sinten TB trek bebek. Lho, TB iki? Iya. Asline sinden to iki? Wah, sinden Mas, aku mireng nang ngendi-endi kuwi sinden jenengan to sing saben dina rino wengi awer ning ndak ngerti. Riyen Pak, riyen pancen kula kulino sinden, Pak. Saiki mergo gak kuat sampai parek esuk, Pak. Lho. Lah kok ndak kuat? Lungguhe ta? Lungguhe ra kuat, Mas. Aku lungguhe ku mesti repet. Ya dikulinake Mas jenengan dagel ki sik yuswa tataran muda. Mengko lek wis yuswa tengahan yang mendhuwur kuwi kudu mboten perkara niku Pak, kula nek nyindir kan lungguhe paling gak kudu ngene to Mas. Aku nek begitu ngene setengah jam kuat Pak. Tapi begitu sak jam niku sok repet-repet wetenge mules Mas. Keringet adem ki metu kabeh. Lah nyapa? Repet kaya nglungguhi apa to Mas? Lah kok suwi-suwi kok suara mek tus. Lah apa kuwi? Ndoku pecah. Ya karo ngadeg ora iso karo lungguh. Kok sindian kok karo ngadeg kok ora enak. Oh diaturi nembang Mas. Diaturi nembang. Ayo jajal nang diaturi nembang. Ning sadurunge coba iki tembange mung sepele. Napa? Sing isamu apa? Coba sak tem. Serunting gosong, serunting gosong. Elo-elo kali bleber, serunting gosong. Onang-onang, onang-onang. Iso kabeh. Ngukur bawuk. Alah-alah kok. Cucur, cucur ngukur. Kuwi tembang petalon Mas, cucur bawuk. Lah nggih. Apa? Ngukur. Neng catetanku kayak kok nyukur. Niku, napa-napa? Ular kambang. Ular kambang. Ular keket, ular jeruk. Ben raya cangkem. Subo kastowo, kan kecil pak. Pilih subo kastowo. Coba. Subo kastowo coba. Kita ada arek Janoko, arek metu terus ketekan cakil. Subo kastowo. Naliko niro ing dal lu dalu nalika niro ing dalu kurang siji Mas kurang sitok kok pedotane kok rapi nang ngono pedot rapas wong agung mangsa semet di gak pas kabeh to iki. Mburi napa Mas? Wong agung mangsa semedi, semedi. Oh ya kurang kabeh to. Sirep. Lah iki lho. Kang polowan. Wanara. Wan tok, wan. Sirep kang polowan. Nara. Oh iya. Sadaya wosya miokul ling kok kurang kabeh nek kancaku Pak liyane kuwi apa anu nyuwun slindro slindro sinom micil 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 oh micil lha sampe micil piye ya ora sing ndi micil sing kuwi lho pocong pocong lah pocong pocong micil pocong sing ndi sing ndi sing ndi pocong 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 ngelmu iku aduh sayang mai mai ma lawang kowe sing marai ya ngono ngono ya jal nang kecil ya pocong karo ngadek ta ya pekan ora usah diwarai kok kemincer. Dalang marai ora. Dalange ijo preng arep sampean pedalang lho. Nyepelek. Iya ya Mas. Ilmu iku
kelakoni kanti laku. Jambul. Mas, Sekar Gadung. Sampean iki rasa minder ngiring aku. Biasa wae lho. Ngilmu iku aduh sayang. Moi-moi-mong. Lah wong kowe sing marai ya ngono-ngono. Kowe manar ya sapa ora? Iya. Menek sok tak golek to banci. Banci. Kowe dhewe. Enak. Ngilmu iya pak, suaraku iya pak iya HP iku kelakoni kanti laku. Pitek ae iki ora iso ngono lho liyane ulur kambang apa ngono lho siwa pate palara tung tung marmo sun timbali marmo sun tang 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 beh kok iso cengengesan ora tau maca remo lali apa to pesan mare piye lho dike adikku lho pak dadi lali masa mas asline nggonmu? Asline njengku, Mas. Ora nggone pakmu to. Alah, yuk nggone pakku ya. Apa? Ular kambang mawon. Ya, ular kambang. Tapi ben kersane damel studi banding kali adik-adik. Anune ben nganggo gerakan, gerakan. Iki cakepanipun dipun ganti cucak rawa. Oke. Nah, lenggah sing apik ning kono. Berarti sindene karo gerak ya, Mas. Karo gerak. Kene menjadi penari latare Mas, ben bigroni. Yo, lenggah. Sindene penari latar, awakmu penyanyi pawon. Ngil, kok ngil? Bener kambang. Itu sarowo. Kuco pamelempang. Kok gumur dimen to larasi kok? Ya ora cangkemmu sing lokor lho kok. Manggi. Kok iringannya kaya anaknya digondol-gondruh lho pak ya? Bene apik ngene iki. Apik. Sing bigroni pandangan ke bawah kaya wong nyetir motor. Nah, pandangane ke bawah. Ya. Baleni, baleni. Pandangan ke bawah. Cukup sing menghadap ke sini, 1 2 3 4. Madhep pundi? Monggo. Panggah, madhepe nang iso. Heeh. Lah sing madhep rene cukup dadi Bathara Guru nggih sedhakep mawon. Iya. Balik ke ngarep, Pak. Balik. Kucoba melempar itu wira tamu ki sing penak no lho iki adem pak mergo awane dadi ono kempet oh iya nah manggi sing SMS aku, apa? WA aku, rono nyawang sampean ki munek-munek. Sing dibutuhke mung swarane ndak butuh raine. Ya, ora usah ngetok. Nah, dadi ning kene tetep ning ngarepe sinden ning madhepe ning sinden. Madhepe ning sinden. Nah, dadi raimu dilekno dadi wong-wong nek ngerti. Raimu dilekno, penonton munek-munek. Nah, ben ngerti nek ndas mungguri ki kaya bokong ketek dadi. Nyek. Pak gundul kok bakal ketek wong ki ora ngerti khasiate sirah gundul lho. Lah nyapa? Nek ngisor gak kuat gawe iki. Nah, madhep rene. Ya, madhep, madhep sinden. Nah, ya ngono. Sabenit.
Kok ngarep toh? Kok ngarep neh? Nah, Pak Bejo separuh lho. Ora apa-apa. Dadi kan penonton iki penasaran. Penasaran ta. Raine TB ki ndek enek cangkeme ya. Ning kok iso nyuwara ngono. Ngene lho, Dil, wong penasaran. Lah tepi blakone blakone di blakon. Lah kan mbok endi kok e? Ora duwe ngono kok. Jalon ya. Nggo. Wis pas sampean sampean, enak kan kita. Wis mandep rono tak sawi mburi. Oh iya. Raine rata. Niki karo mangan jambu, Pak. Yo, kok ngarep. Arep apa, Mas? Ora iki lho ben wong-wong ngerti nek kowe iki menungso ngono lho, ben roh nek kowe iki menungso. Mas. Mas, tau iki ya. Tau omong iki. Lipstikan iki lambe. Iki kan wajahmu saka kene to, disawang saka kene ngono lho, wong kowe ben ngerti. Mosok enek rai kene cangkeme. Lah iya. Tur apa yo meneh sindian kok brengosen. Heeh, dinggo ketok bleker abang. Blangone dinggo. Eh kualik no lah pintere bocah kok iso eh gila lambene tak kei lipen menengah tau coba ini nyoba yang marahi mana kena ngelapi piye yuk terus kau gampang tisu tisu lo kok piye gak kabar kene menengah tau cok tenan cito si nesu ke aku osok kue nesu ya nyabak lo nesu osok. Oh iya lali kanggo bringos ya ya cah bagus ya meneng atah kira tak kena meneng asik ta surem-surem diwangkara kirek iki king kene madhepku lambe iki wong iki lambe meneng atah apik iki lho ganteng lho sawang saka kene masak apik mas. Apik. Ganteng sing iki mang kenang aku ya. Sing pas sing arep bagus sing iki. Oh, ya apik-apik, Mas. Wah, ngono Mas ya. Bisa aku nek pecuk karo bojoku. Ayo, Dek, aku wis ganteng. Ganteng sing ngene lho, Pak. Ha iya. Bagus lho kowe. Tenan, Mas. Ya ya. Yes, legane Pak Minto iki ya angel. Orang legake aku legake penonton. Penonton iki jalukan pamundutan. Ku coba melempar lambe iso mencep. Nek kaya kemayu ya. Mangge. Patek putih tok gene irenge ki meng piye ki meng. Sindiane lek mbigrone gerakane gelenge di serempakke kiri kanan kiri kanan. Kiri kanan kiri kanan ngaten nduk ya. Nek mripate nek ireng-irenge. Iki bolongane irung iki. Iki bolongane irung, iki janggut. Pinter. Iki brengase. Bagus. Ganteng Mas ya? Ganteng, ganteng. Tapi ngene wae aku. Aja raup ya, pripun Mak Minto. Eh, ae. Ya. Ah. Jamane tien. Wong tu. Ya gerakane sing padha. Sirae. Pipak. Lho kaya tarik Mas. Oh, narik napas. Tarik napas. Iya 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 iya. Berarti tarik napas kebantu terus anjlok kok jlok. Iya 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 iya. Semenitian wong tu ora pipa. Oh,
cowok nang juga-juga. Api. Manu cucak rawa, cucak rawa, rawa putune. Sabar, mas. Iki apa? Anu, apa kepala? Oke, ini loh, ini. Gerayai bokong ya, Cak. Gerayai bokong. Lah. Tapi, mas. Tapi. Tenang, tadi. Tenang. Aku lo nyanyi, pernah. Oleh nyanyi. Nyanyi anak kecil, ya. Boleh. Kelamin. Pelangi. Sini. Ya, juga. Urang-urang kok ngueret ta ya to sampean iki? Sampean iki kesusunya apa ndak betah atau selaan roh aku? Heh? Kowe. Lah wong sing luwe elek saka kowe aku gelem kok meneh kowe. Piye to iki ayune koyo ngene. Lah yo sing luwe elek aku yo gelem mas sedangane iki. Buten, Bron. Heh? Buten. Gelem. Iki to. Loh, iki ya si keparat murang to. Cengengesan iki kok. Lawane aku iki cara pepundenmu, Nduk. Oh, iki sing awak sing wentah karo kowe nek cara wayang iki Dewi Kunci. Kunti, Dewi Kunti. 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 Ya kunci Inggris nopo. Dewi Kunci. Iki gembok. Iki lho di rayu apa? C ya. C. Aku to Mas, aku lho rayunan Mas, aku rayunan. Kok tak dilat kapok kowe. Lah lek mendilat piye lho cangkemmu iki lho lek mendilat piye? Lah iya. Aku gila malah. Kaya zombie rupane. Lho. Bagus e kaya ngono kok dilapi. Dilon rene aku. Lah tisune malah kelat kabeh kok. Ini rambutnya rata-rata mas? Rata tapi nang, cek lo cek mas hilang yuk orang anu pengen hilang tau buat dibong aja ndak sih ngelongkop sak anu ini kan hilang ngelongkop ya hilang sak mas ini sih ada pundutan lo mas lagi saking Pak Mesdi Damis kiriannya Bumdes masuk ke belakang Yun gending gubuk asmoro. Lagi gubuk asmoro. Ah, iki Mbak Dika karo Mbak Lilis. Mbak Sinten. Mbak Pipit. Oh, Mbak Pipit. Ah. Wah, golekno sing seimbang nggih. Mesti golekno sing potongane seimbang nggih. Ayo, aku ngerti pekaremanmu Mas Dodo. Nggih. Dodo sapa? Ngawur sampean. Jenengan iku Mas Dodo sinten to? Jenengan kangen apa? Dodo karo Yudo lak ya padha ae to. Mas Jo Kluthuk. Mas Andi rene to. Aku nyawang sama ni ket mang ruwi sih. Iso kukur-kukure nyawa tumonan to. Tumonan opo lo? Nglambi lo. Percuma ora ilang lipstike waterproof. Ora iso ilang iki. Pengen ilang iki dibacok sandase. Mas Tebek iki tok resik. Asine sampean bener nyap kok kukur-kukur mergo kuwi kan enek gudise kuwi. Gudeg. Sampean gudeg teko kono bareng to, Mas. Sampeyan karo iki ya? Iya no. Aku tak karo iki. Lho, he, kari iki lho kowe. Ya ora pantes to, pawakane iku ora kaya. Nek kowe kan kaya iki cah ayu bathuke nyelo cendane irunge miji timun bangkekane nawon kemit. Alah, untune miji timun irung miji timun yo penek. Terus irunge terus kaya graji ngene. Sayang. Mari dalam, sayang. Kita bernostalgia, bermesraan iya, di sayang. Taman ini. Cek, sayang. Lah. Lagune apa ta kaya? Lagune apa iki? Ayo bene mung bermesraan sak karepe ngono.
Kendor. Sik to. Yen. He? Sapa yen? Sapa ra kowe biasane kaya sapa yen? Sapa? Aku sapa? Wapok lho. He? Aku sapa? Ketok ayu ndran. Luwung iki luwung aku halus. Lho iya lho. Nyapa kok malah minta aku? Raimu lho bebe. Sapa ra kapak? Wah ngelek-ngelek aku. Nyantek sak ndure tenggak lho, Bi. Sapa? Kayak ngomong apa, Rai? Bo. Enggak, tapi sayang aku. Iya, ra apa-apa ya, sayang ya. Iya, sayang. Ngaluse kaya ngene lho, ngaluse kaya ngene. Ya halus iki, sayang. Nyapa? Gak. Ayo bubuk ya. Gak. Tindih iku no ben meletet ngono iki. Enteng, enteng, pancene antep apa piye? Lah semono lho gecine lho kok. Enteng. Yen aku kangen. Wah, payuane padha. Padha ae. Ecek kuat ora aku lek dalah kowe. Kangen teh, enteng. Kuat cari sapa buat? Enteng ya. Jale. Ya. Mas ditahan 5 menit ya, Mas ya. Minta tolong ya. 5 menit. Kalo... Mas, Mas. Lek Mbak Pipit lenggah ning pangkone. Pangkone sampean iki. Hah? Sirae utawa ndase ana ampun dak patak patake iki lho sampean lus-lus nemplek nemplek ning dodone nemplek ning dodone Mbak Bibi dodone nemplek plek nah haus yo ta ye menak apa ora aku keri nyapa rene-ne ora Bibi tak sewenengen jare keri kayak demok apa ngono lho Mas. Burung iki nek subuh gedhi dhewe. Ya Allah. Pit sing mesra pit, dipaku. Wis. Oke. Yen aku kangen sayang. Iya sayang. Beribu bintang di langit hanya satu yang bercahaya. Beribu wanita cantik hanya kamu yang aku cinta. Ya ampun benar kah? Sayang. Oh, iya. Sini aku pondong. Oh engkau. Iya. Iya, ah penak mas, penak mas. Aja munyer-munyer loh tapi, iki in anu. Mumet. Enak kan? Enak. Coba kamu kayak aku. Hah, kuat apa tidak kamu? Kowe kapan diet? Kenapa aku kan diet? Kenapa? Aku kan biar lemuk. Enak ngono kok dhek kowe. Katanya kamu milih dia. Monggo. Terone. Silakan, terone. Iyalah. Dewi nek bengi nyindene awan manol ngono lho. Heeh. Oh, wi. Ayo, disayang. Sayang. Ben ketok mesra. Ayo. Yen aku kangen. Se. Kangen karo sliramu. Nyapa dikilani nang ukur barange arep mbok kapane. Tak ukur aku posisi-posisi njuk tengah sing ndi to lho ya. Masyaallah, paring ngono kuat ya Allah, ya Allah. Tak sawang. Kok nangis? Napa kok nangis? Aku wis ngerti tembung tak sawang sawang. Nyapa? Ora. Kaya ngerangkul kulkas dua pintu. Ayo Mas Andi. Kuat ra. Kuat kuat. Bojomu iki lelaki tangguh jantan. Gatut kaca sadra pringgondani. Otot kawat balung tok. Otot kawat balung wesi bloboke tape. Dadi nek lesu karek dilat lho. Dilani. Gendang. Tak sawang-sawang. Arek diangkat. Sik sik. Bloboke apa? Tape. Umbele. Umbele jenang. Jenang grendel. Uyuwe ale-ale, Pak. Dadi nek kowe ngombe ngelak langsung mek tur. Tak sawang-sawang. Oke. Ayo, Mas. Sing kaya aku kambek, Mas. Yudo mau ora sampean iso apa ora to? Sing mesra. Kilani gendang ta lah. Tangane cakep ora ta? Kayaknya mendek. Lah, iki nek ngene kene tiba anu rumah-rumah sik. Wegah. Wegah tak kon rumah. Wegah.
Wegah aku kok tangi angel. Oh tak angkat, iki tak angkat Cak Genjong. Wegah, wegah, wegah. Kok padha karo Pak Minto to nek tangi angel. Dadak kon mlumah. Ngene lho, kowe ngene ya, aku tak angkat jelek ngono kuat aku nek kok kene kowe ngene rada kabotan nek kok kene mesti kuat. Kok aku lek pipit mlumah tangine angel padha karo aku. Piye? Tangine angel. Sampeyan nek pengen tangi selentik, tes ngene. Lho, wedok brengok angel ngono. Iya, wedok angel. Dadak. Ya ngono lho. Es sip. Yen aku kangen. Lah, kok mesti to iki? Ngono kuwi lho. Kangen karo. Matane, matane. Bongkrak piye? Eh rumangsamu bantrek ngono ya. Rodo trek ngono piye? Padane trontan. Ayo to kaya kemang. Kangen karo. Kaya mau lho iso anyeng ngono lho. Kuwe nyang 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 nyang. Kene sing ngangkat iki lho. Kalah lelaki lemah. Lemah kowe iki. Wah, lemah. Iya, kono. Iya. Ayo, kono. Ayo, kono. Iya, Toki. Ayo, kono. Ayo. Ayo, kono. Ayo, kono. Ayo, kono. Ayo, kono. Piye? Piye, sanggup ora? Cek, nah. Mbah, ewangi, Mbah. Pak, ewangi, Pak. Ampun kersa, Mbah. Ngono kok. Mas Yudo mau jujung aku lo dhewe. Enak lho iki. Mosok sampean njaluk jajalan. Lho. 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 Penake kok ngene lho. Yo, yo. Lho. Yo wegah to aku. Oh, yo, yo. Padahal aku mbok merawuk. Lah wong 35 ini. Kok iso mbok kabruk blutrune lho. Mas kok mok lewek to, Mas? Enggak kuat aku wis nyerah-nyerah piye tak wit. Wis perkara kowe gendong gak kuat aku. Terus apa karepmu terus piye? Ya nyanyi mau Pak. Apa? Pamutut ae. Apa pamutut? Nang sama semungkin-mungkin, Mas. Tenang. Jajalo ora percaya. Weh, jajalo sediluk lho. Emoh. Sopo ya sing kuat gendong saiki ya? Kuwi paling biyen begitu lahir, mbek bidale langsung tek langsung lundung lundung lundung. Mas wi bayi yo sepaki koyo bal e. Ya sayang, wis gak gede-gede kan sayang ya, gak kuat aku. Bocah kok ayune kok ngene. Dindin. Ta iya. Aku sek meneng. Engko medon enek dagelan ilang ndase mbuh. Nganggo ndas sitoke ta biapi. Iki tak gambari neh. Mas Yudo lek romantisan kanggo dijunjung. Nggih. Nah, Mas TB lek nyayang mung cukup karo dipangku. Lah dipangku to. Ini ora apa-apa. Ya. Foto kalem-kalem. Lah pondasine rubuh. Anyel aku awisan. Saya diburui beras aku. Sikile kaya pipa mbok bruki. Kalem-kalem to ben romantis. Nah, sing romantis. Sayang-sayang. Foto mune dompetku. Pipine sapa iki? Pipimu. Ana janggute sapa iki? Janggutmu. Gulune sapa iki? Gulumu. Benike sapa iki? Benikku dhewe. Wah, pinter. Iya ya rasane mbak nyunjut ngene. Mangsaku sikilmu wis dawa tapi ya gak cukup ya Yonan. Kok gawing. Gah aku ndak srek. Yen aku kangen. Sik. Kangen karo seliramu tak elos-elos adek adek rasa ngono ngapa? Apa? Ndek bengi wis breng nomor sesek kurang apa lo? Jamu fotomu ning dompetku apa-apa iya mas tukar tambah tukar tambah rumahsane iki aku bareng ngono tukar tambah oh, ayo apa kowe ayo sayang kamu apa apa kowe ra krasa
Prabi. Tabatin saben dino rapa kelilang jenengmu ning atiku. Ayo dige kamu. Apa kowe kuyo gaya to bakal ilang jenengmu ning atiku. Asik. Coba Mas kendang to calon iki berirama apa ora kembar ora joget-joget e. Lho aku karo tung tak tung dung ta. Boleh boleh. Gajal kembar ora. Lho enak no. Ayo ya. Kendang to. Monggo Mas. Ya oke, mengene tok bisa nyanyi ya. Ayo Mas, sikat. Musik. Ladala, ayo ono sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Ladala, ladala. Sik, sik. Mas Yudo tak wirin. Nek nyapa? Aku nyawang bolomu koyo wong kejang to. Iya kita. Gejala setruk. Goyangmu pancen ngono kuwi. Kowe ning kene. Liyane kuwi ora ono. Ndak. Meng maju. Mau jarene sampean ngejak pasangan, pasangan. Kuwi sing ndo apik to. Bener iso ku ngono. Aja aja aja. Musik. Ah, piro to enak wi. Gelapi iki. Mak piye pasangan? Oh, iya. Heeh. Iso ora? Yo ora. Jale to lho. Ayo. Piye? Enake koyo ngono lho. Wis gak usah goyang ya. Nyapa? Wis gak usah ya. Nyapa lho penak awake. Oh ndak ejakulasi dini. Ejakulasi dini tenan. Apa iki? Niki wau sunane gubuk asmara. Asmara. Heeh. Ngene. Yuk langsung dados yo. Asik ini. Indonesia. Ya ya yo, ya ya yo.
Solo. Iya, matur suwun Mbak Dike, Mbak Pipit, gubuk asmoro pundutan songko penjenengane Bapak Mesdi ya. Iki ana pundutan meneh songko Pak Muidi ya. Diwaca mas, sing maca penjenengan iki cobi BB iki lho iso maca apa ora? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur dometeng kiminteng dometeng ya dumateng kiminto darsono ingkang wonten sasono sasono pakeliran kula krupagu badhe nyuwun gendeng gendik kurang wulu kurang wulu badhe nyuwun gendeng alah ceblok gulek ana sing akeh tas. Badhe nyuwun diwut diwut Gerajakan Banyuwangi lali janjine podang kuning gendeng menika kula kintunaken kagem kadang-kadang kang sami mirsani pagelaran Kiminto Darsono saking kula Pak Samidi, Pak Supar, Pak Sumari nggih khusus kru Sekar Gadung Indonesia mugi tambah lancar tanggapanipun kata rejeki mugi tambah semangate amin kru saka kawedusan iki saking kru pagu Bapak Mukidi Mukidi nggih Mukidi nggih apa nyuwun Gerajakan Banyuwangi lali janjine yang pundi kang dipunaturaken iki Gerajakan Banyuwangi oh nggih ning kudu ana sing jogeti iki sinten Mbak Dike. Oh, Dike. Wah, mesine karo Mbak Hani ning njur medun iki mau. Nggih, semaput, Pak. Oh, semaput. Salam ya. Nganggo bawa apa langsung? Langsung bawa. Sing nyuwara Mbak Lilis kaya ngopo? Okay, Gerajakan okay. Banyuwangi. Uga pundutan katur Mas Gawer, Mas Tulkiem ingkang wonten pare. Sugeng midhangetaken panjenengane ngersake tembang ninggal katresnan. Yo, yo coba kaya ngopo? Langsung Mbak, yuk kaya ngapa dados Gerajakan okay. Banyuwangi. Mas Yudha, nggih, menawi kepareng badhe matur monggo, niki kula tak nutupne lampahan. Wah, iya ya. Mugi-mugi keluarga ageng Bapa Priyono mandhapipun dumateng temanten kekalih tansah ginanjaring kawilujengan katentreman lan kabahagiaan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan barokah. Amin. Barokah sing nanggap, barokah sing ditanggap, barokah kagem sedaya pamirsa wonten dalu punika. Nggih. Ayo, Nduk, rene ngono neruske laku. Ayo, ndak derekake, Yung.